Kembali tim Jimat punya cerita dengan judul Nasibe Kirsam, kiriman dari Subroto. Cerita iki minangka cerita saka salah sijining desa ing Laladan Kabupaten Tuban. Salah sijining anak sing ora nduweni bapak ning jarene bapak iki dudu lumrahe menungso. Iki lho cerita sak benere. Bapakku kuwi neng ndi to, Mbok? Takone Kirsam mudaya marang simboke. Sapunggel ukara mau kuwawa gawe atine Sutikam kranta-ranta. Kanggone wong liya ukara mau lumprah lan prasaja, gampang anggone mangsuli. Nanging mungguing Sutikam ora gampang anggone arep aweh wangsulan. Sutikam pancen ora ngerti sapa lan ing endi sak temene dununge bapake Kirsam. Aneh pancen, nanging geniya bisa dumadi. Ujaring kandha ing donya iki ora ana hal sing mustahil, kabeh bisa kedadian. Manut gotheke akeh utawa cerita, Kirsam mono dudu anak turune wong lumrah. Bapake Kirsam dudu makhluk sebaene. Mula ora aneh menawa bocah lanang umur 12 taun mau darbi kaluwihan katimbang bocah-bocah sakbarakane. Nanging kejaba darbi keluwihan, Kirsam uga nandhang kekurangan. Penampilan ing saben dinane katon kaya bocah bodho, penggung lan tur pahpoh. Wis ngono Kirsam isih nandhang cacat raga, pandelenging ora sempurna, cacat mripat. Dudu wuta nanging kera, yen deleng nengen sajak kaya mengo ngiwa, mengkono uga yen deleng ngiwa sajak mengo nengen. Ora mung kuwi wae, dong nggone mlaku jangkae pencor kacincukan. Kir, gunting rambutku ilang J, tolong golek ana cah bagus. Ujare Kayun tukang cukur sing buka kios potong rambut ning pinggir protelon kono. Sampean kurang hati-hati ngerumat barang kok. Gunting sampean mboten ilang. Mung pindah papan, jeng-jeng lak ketemu. Wangsulane Kirsam glotha-glate karo isih mubeng-mubeng genjot sepedahe. Ketara banget yen ora serius. Temenan, dina candhake nalika tukirah bojone Kayun umbah-umbah.
Penganggoning belik kali kono weruh ing sisih wetane ana gunting rambut gemretak. Ora lidok nalika dijinglenging bola-bali gunting rambut mau pancen bener duweke Kayun. Kayun bungah dene piranti sing kanggo golek upa wekasaning ketemu. Aneh. Kirisam malah melayu ngitar bareng esuk-esuk kepethuk Kayun sing arep mangkat nyambut gawe. Nalika diawe playune malah sangsaya banter. Kamangka anggone Kayun ngawe mau mung sak perlu aweh tandha panuwun dene gunting rambute wis ketemu. Walah bocah kok le nganeh-nganehi. Grenenge Kayun karo ngesaki meneh duit 10.000 sing wis lolos saka dompete. Gusti Allah mono maha murah lan maha adil. Kirisam jejeri mono kaya bocah bodho pekok lan pahpoh ewa dene pinaringan kaluwihan. Kirisam kayat Darbi Indra keenam. Kadang bisa nemokake barang duwe liyan kang ilang, ketringsut utawa kesingsal. Pancen ora kabeh barang sing ilang mesti bisa ditemokake dening Kirisam. Sing cetha, saka anggone bisa nemokake barang ilang mau Kirisam moh nampa sembulih wujud apa wae. Ora jalaran kemlinthi utawa sugih duit anggone moh nampa pawian liyan kuwi mau. Mula menawa ana pawongan sing mara menyang omahe Sutikam sak perlu arep ketemu Kirisam, bocah mau malah nglungani. Embuh lunga menyang endi ora ana sing weruh. Kadang nganti wayah tengah wengi lagi mulih. Wong sing kelangan barang banjur njaluk tulung Kirisam. Ora kudu teka kanthi munduk-munduk karo nggawa kembang menyan lan rokok sigaret kaya dene sowan menyang dukun. Marang Kirisam kanthi spontan bisa njaluk tulung menawa kepethuk bocahe. Mbuh Kirisam lagi sepedan, bal-balan, apa dene lagi ngulukake layangan. Akeh pawongan kang tresna lan welas asih marang anak ontang-antingi Sutikam iku. Nanging uga ora sethithik bocah sakbarakane kang padha ora seneng marang dheweke. Semune ewa marang kaluwihan sing diduweni Kirisam. Kejaba Kayun ora sethithik tangga kiwa tengene kang rumangsa kepotangan budi marang Kirisam. Krana barange sing ilang bisa ditemokake dening bocah kang cala ina kuwi. Sawijining dina Suratni gurune Kirisam ibut nggoleki STNK sepeda motore. Kringete Suratni nganti dleweran nalika gogo-gogo dompet lan tase nanging STNK-ne ora ketemu. Merga jublek Suratni kudu nangis. Sajak arep nulungi Kirisam nyedak. Wingi siang kundur saking sekolahan. Bu Ratni mampir pasar legi nggih? Takone Kirisam lirih semu wedi. Ngopo sih takon-takon? Bocah cilik kok nyaru wuwus. Wangsulane Suratni sengak atos karo isih ubek goleki STNK. Krungu suarane gurune sing ora kepenak dirungu kuping, Kirisam klepat lunga. Dene sesuke Suratni teka dhisik dhewe ning sekolahan, mlebu ning ruang guru ditututi Kirisam. Niki kadose STNK kagungane Bu Guru nggih. Ujare Kirisam karo ngulungake lempitan STNK sing disamai plastik. Sing ditulungi kaget lan seneng. Pranyata STNK kuwi bener duweke. Suratni banjur mbuka dompete ndudut duit 20.000 sak lembar arep diwenehake Kirisam. Nanging bocah pahpoh mau wis mlayu ngedoh. Sapandurat Suratmi kelingan wiringinane awan mulih saka mulang. Dheweke pancen mampir pasar legi. Nedya tuku sayuran sing arep dikelok ing dina sesuke. Mbok menawa wae nalika arep mbayar ongkos parkir, STNK mau katut kedudut banjur tiba ora krasa. Iku ngono mung pangirane Suratni dhewe. Dheweke ora kok bertakon marang Kirisam, ning endi STNK mau ditemokake. Suratni getun banget dene wingi dhewe wis ngucap atos lan sengak nalika mangsuli pitakone Kirisam kang dianggep nyaru wuwus. Nyumurupi watak-watune anake Sutikam bombong lan bagiya. Ing ngatasi anak ontang-antinge mau bodho pahpoh lan pekok ewa dene sih migunani tumraping liyan.
Siji loro pawongan sing kepotangan budi barange sing ilang bisa ditemokake dening Kirisam banjur aweh bebungah minangka tandha panuwun. Mung wae dudu Kirisam sing nampa nanging simboke. Bab kuwi mau mbok menawa sing jalari bocah-bocah sabarane padha meri. Kaya iwak lodaning segara kadang mumbul mecungul ing lomahe banyu kala mangsa ambles semono uga rasa pangrasane Sutikam. Rasa bagya lan bombong mau tansah mencungul gilir gumanti karo rasa nelongso, ati kang lara-lara. Kaya ing sore iku, Sutikam lungguhan ijen ing ngarep omahe udan kang tumiba saya nambahi kes-kesing atine. Waranda umur 40 taun iku nyawang ana anak ontang-anting kang dolanan bal plastik ijen karo udan-udanan ing plataran. Melayu ngalor ngidul, sikile nggiring bal kaya patrape pemain bal. Kirisam dhewe ora kanggonan rasa nelongso, jer dheweke monokulino dolanan ijen. Nyawang Kirisam mlayu mrana mrene surak-surak dhewe atine mbok Sutikam saya lara-lara. Genio bocah-bocah sak bariyane padha ora gelem dolanan karo Kirisam. Oh alah, nasibmu kok ala temen to Lele. Sambate Sutikam kang mung kandhek jroning ati. Setitik sumlempit rasa seneng ing atine Sutikam dene saya tambah umur Kirisam wis ora tau nakokake sapa bapake. Saben-saben krungu pitakon siji mau atine Sutikam rasane kaya diiris-iris lading ing kang landhepe pitung penyukur. Sing ora ngerti sapa bapake anake mau ora mung Kirisam. Sutikam dhewe sejatine uga ora pana ora ngerti sapa sejatine sing nandur winih ing guwa garbane Dek Semono. Kedadian 13 taun kepungkur mau rasa cepet banget. Ora nganggo proses tetepungan apa meneh pepacangan kaya lumrahe wong nyulam benange katresnan. Merga ing sawijining wengi ngerti-ngerti Sutikam ditekani wong lanang bagus gagah lan gedhe dhuwur. Nalika semono Sutikam isih randha kembang ingkang mentas ditinggal mati bojone merga lara. Aneh, kaya sapi dikeluhi. Sutikam ora kuwawa nolak nalika rupan bagus lan gagah iku mau ngajak Cumbana sing kaya lumrahe wong bebojoan. Ora mung pisan pindho nanging asring kelakon. Nganti wekasane Sutikam meteng. 9 sasi punjul 10 dina candhae Sutikam nglairake bayi lanang kang banjur diwenehi jeneng Kirsamudaya. Gotheke akeh rerupan bagus sing ngiseni wetenge Sutikam mau sak temene maliyane gendruwo kang manggon ing papringan pojok kampung. Merga kuwi Kirisam banjur katelah anak gendruwo. Satemah bocah-bocah lanang sak bariyane akeh sing ora seneng dolanan karo dheweke. Sore iku swasana wiwit peteng repet-repet dumadan keprungu swara panjeriting Sutikam. Dheweke nangis geru-geru pindho bocah cilik kelangan dolanane sing paling disenengi. Sutikam nangis karo kekitrang mrana mrene goleki anak ontang-antinge. Krungu Sutikam jerit-jerit tangga kiwa tengene padha metu. Anak kula ical, anak kula ical. Sutikam mlebu metu omahe karo kebingungan sebab mentas wae dheweke nemokake kertas sak suwek mawa tulisan. Mbok, aku lunga goleki bapak. Neng ndi wae, kan kapan wae. Sak temune ya, Mbok. Saka aku Kirsam. Tulisan pating pletot angel diwaca iku banjur dituduhake marang Pak RT. Kabeh padha njegrek, padha nglus dada melu prihatin. Luwih-luwih pawongan sing nate dibiyantu Kirsam nalika kelangan barange. Mung wae kabeh padha ora ngerti Kirsam lunga menyang endi lan kapan baline. Iki crita anane anak gendruwo bersama tim Jimat. Salam Jimatres, salam misteri. Au.